Niki wau enten pamundutan lelaki Mas saking Pak Suwarno. Pak Suwarno ingkang nimbali seliran niki nggih nika. Pak Suwarno wau nyuwun tembangi Setya Tuhu spesial buat temanten kekalih. Kekalih tansah setya tuhu selaminipun. Amin. Ayam tentrem lahir batin terus dibawani dhewe ya. Ora kok tak tunggoni tetep dibawani dhewe. Loh. Nene ya. Ya masa aku, kok sapa sing tak gandrung? Kang. Nyapa to rene no? Aku nyipta kakak. Nyapa to? Kali ibu kali lenga mawon jenengan berkahi mengki kersanipun diabadikan kali karsa nggih. Amin taku monggo. Monggo. Ya kakak. Pesen. Amin taku. Wah aku lunggah. Ya. Penake tanggapan mek kon lunggah-lungguh. Nimasitase. Ibu kita saged nembang Atut runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine nyapa sungkem kene sungkem karo aku ya Le tak ngapura datan kinggang sarambut lamun iso adoh caketing ati yen cedhak tansah reruntungan sida asih tuhu. Pak Suwarno monggo genti gilirane jenengan. Aduh Kang Mas ingkang dalem entuk 6 pupuh wis luar biasa. Pindo, ojo ngati. Pindo mimi lan mintun. Piye to Le? Piye? Ganjel, wetenge ganjel. Saking langsingi lho. Ayo nimas bareng netepi wajib. Salim kali Kang Mas Ramno kali Mbak Ibu terus nyelak Pak Suwarno. Terus kita ke arah Pak Suwarno lagi begini. Oh nggak sini kau situasi Pak Warno jenengan terbudi lagi pun. Oh nika beraya perasaan ayo nanti Pak Warno lagi nanti mau Pak Suwarno toh? Pak Suwarno. Oh lah niki lah cuman nengok pada sih. Mawon toh Pak. Pun aduh caket mawon kalih kula teng. Nggih. Nggih. Sewu sedaya mawon Bapak Ibu para tamu Gujan Sartawis ambirgal wit sing midhangetan sampeyan sani Abiyantara Nimas Ayu Silvi. Nggih miki Pak. Nggih. Oh. Buka celuk ya Mas. Nggih, buka cucut. Aku kang setya
Kansa. Nyepo. Piye? Dalam ruangan ada pakai drum lagi biasa tak? Enggak. Tak pas lebih rata. Wow. Sumen ya pas ini kita kita. Aja jahat ngono Thomas ngendarani aku arep ngemplok opo e. Iki bocah ngantuk sing kelar iki. Iki bocah ngantuk. Niki. Iya, Bang. Melampah. Tapi ngersakaken tetembangan nopo? Panjenengan. Sik. apa? Wis Kang Mas Tino. Ya. Pasukan Bleduk Bleduk Semen. Pekanbaru. Sing tak iki piye? Nyuwun langgam. RT piye? Pito Mas? Sing kowe. Sing dalam kurung iki lho. Oh, RT Kemon. Nggih to Pak, RT Kemon. Oh nggih, Pekanbaru. Nyuwun langgam lali janjine Ale pring kuning. kalih pring kuning. Pringe priyo? Sak pring Pring kuning. Sing cilik ket to Mas pring kuning. Oh lho. Pring kuning rada gede. Oh, ngono. Mugianto. Ayo. Iki muga-muga tembange jumbuh kali temanten kekalih ya Mas ya. Kamu tadi menyapa Mbak Mantan gimana? Saya nggak bisa bahasa Jawa gitu. Mugi-mugi tembange niki jumbuh Bisa. Heeh. Wis iso kaya. Iya, wis ngono kuwi pokoke. Wis pokoke ngono kuwi lah. Iya. Pak Warno. Mugianto bergane la
apa? Gurahmu apa? Gurah ki apa? Gurahnya apa ya Mas Toma? Gurah ki apa? Aku ora roh ya. Piye? Minumnya lah segar atau adem sari? Banyu putih, banyu godokan kalau Mas. Nah, tak kira iki orang ngarang ning awake dhewe tahu ketemu oleh kumene ngerti Dik semono kae gurah kuwi penting. Oh no. Penya apa? Wah, mau nih jenenge gawok ya ta pahit. Dicampur sing manggen lebu mlakune mundur jelit nang mundur. Sik, apa wah apa? Gurah wah mau nih. Wah gawok. Wah mau nih jenenge gawok. Wah gawok. Oh bocah iki Gawok apa? Debi. Jadi anak wedok lebu putu niki bahasa dulu iki wis ora iso napa. Kowe cita ngerti? Ngerti. Apa neh kuwi? Gak roh. Ya wis nak cita ora ngerti. Kowe Mudin Palestina ngerti jenenge? Roh Supri to. Oh, angel iki. Tahu cetukan aku. Kowe bas kowe kurang. Mugian. Lampah sih lo Mas. Iya, urung teko kowe. Urung teko mugian tok. Iya ta. Mlaku kan. Mlampat tepi penak ya Mas. Apa? Iki kelahiran 2006 orang 5 apa orang 7? Ya Allah, sebegitu mungilkah aku? Aku ki wis tuwek lho, Mas. Pak. Pak Po. Pak Po sinten? Semana aku lali. Pak Po. Pak Po. Niki piye kok ngomong wis tuwek. Heeh, wis tuwek aku ki. Dondomi ya kok ya. Nggih. Lek pamo apa? Tuwek kudu suwek. Tapi yo suwek barang ya. Kopok. Suwek. Nggih, tapi jenengan petani kula, Pak. Jenengan petani kula. Enek gak ya? Lek jenengan tebak kula umure pinten, Pak? Cobi. Sing pas apa sing gesek? Ya pas to, Pak, mau aku lagi gesek. Ya wis gesek pun. Nggih, kacek titik ra apa-apa wis. Kacek titik bener apa-apa. Pinten, Pak? Kita 20 punjul pinten ngoten. Punjule pinten? 20. Lele kuwi jenenge ora gesek pas niku. Nah, ku lho, kan wis suwek to Mas lek samono iki. Wis ukuran selinane iki. Iya, tak kira tak las-lasan. Jeneng kinten umure pinten? 19 20. 19. Sik pantes dadi perawan ya. Banget. Iki mlampah wis ya? Pun. Urung. Oh wis. Wis. Mugianto berkah